samar mamaring sokma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawuso manjing lenging ngadempel nalika semanten nata mandura Prabu Baladewa Raden Arya Werkudara ngawis sanggaring para putra pendhawa pating bleber pating cilaka trita mlutakaning karajan suling pepanden talutak mewa pandhira kakandha mawara pindha jala dyan asri kawuryan rayi pun setyaki kula cemadung dawuh kula prabu ingkang putra pun kadhep kanca cemadung dawuh wana dan putra pun antar dawuh cemadung dawuh pakde ana dawuh apa bapak eneng dawuh apa kok ngawe sanggane para putra-putra kabeh setyaki wonten timbalan dawuh gatut kanca wonten timbalan antarja wonten timbalan dawuh antasena piye pakde waktu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sanggaring para putra sebab ngerti dhewe yen para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel durung nganti klakon gone miwiti ambangun bapak anglayoni jujul anusuli wonten pitados menapa Kanjeng Kakawu Prabu Setyaki wonten timbalan rawing begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha wase pendhak-pendhak Kurawa ingkang dipandhegani dening begawan Durna apa dening Pati Sengkuni yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger mesti bakal gawe kisruh mriki mula dina iki mau begawan Durna padu karo Bagong monggo tak waspadake Bagong wis melayu rikat bakal metukke perjurut sing digawa dening begawan Durna kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa
Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong. Gatotkaca Sumenaga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong. Antasena ya tau dimong karo Bagong. Tak becane punakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe Batur, Bagong lan punakawan liyane. Lajeng parembadya Kanjeng Kakawu Prabu kados pundi? Durna, laku jantane ning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala. Mbok singiris kok karang kadempel aja gawe geger karang kadempel. Mriki ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ingkang rayipun Setyaki Bejang menapa? Mriki wa. Pangatipun ingkang putra Brigotari Bejang menapa? Pangatipun ingkang putra Jangkar Bumi Bejang menapa? Ora ketang sambung ngobrol cara linang mangkat to dina iki. Mriki ngestaken dawuh. Aku mangkat dina iki ya Pakdi. Yo Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gak janggani roga pisanan ngong aneng brang broto yuto gandok blekudu soal gimbal semerante semerante hawala hawala syukur ger syukur anakku murid anakku siswa nalindring pagaralun Prabu Jayeng Sekti mriki kula penemban wonten menapa dene paduka ngawe dhateng putra pun Jayeng Sekti ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to bapa gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya mongko yen aku nganti nggawa para sata Kurawa tan wuruga bakal gawe gegereng para kawula mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku nalindring pagaralun supaya kinarya jejaka yen ana bobol barating lakon ana ingkang maraja saka Selaslaning Garu nggih lajeng barengipun nggonku mboyong kelawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantuk karya sebabipun menapa penemban anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan pancen wong sak kepenake dhewe wani nantang karo Begawan Durna wani ngelok-ngelok ke Allah karo Begawan Durna nganti kepetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna aku mundur sama dia balaku ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna aku mboyong Semar Badranaya wah kemewat ingkang nami Bagong menika piyantunipun kados menapa urung tau ngerti urung tau ngerti nek kowe ngerti mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna wujudanipun kados menapa wis ora usah dadak tok gagas wujudane ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong-wong dening dewane mula Jayeng Sekti wonten timbalan wadya balamu ketapke para paduka ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna wong karang kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar sirnakno yen perlu karang kadempel di bumi angus
mengatakan perban. Menawi kula mengatakan kula nyuwun pangestu ngendikani mula mintados dawuh pun bapa-bapa Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar Boyong marang negara Ngastina, njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayang Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi rasa dadak kowe kuwatir mesti biyuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mengatakan kula ana dinten sak mangke kula benajeng kaliyan tiang-tiang karakan dempel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Amarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Aja takon dosaku ora sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Jayang Sekti. Bawatnya bentar, bawatnya bentar. Oh, kebabaknya mungguin ngaloko. Oh, walatal, kaget aku. Awan-awan tak kira neng demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene ra jamak kaya ndhog diceplok. Tru. Rene. Ngopo to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki murid e Durna. Durna ya ora mengko nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murid e. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus. Ambi iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa e. Kurawa wae ana sing tak incem. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durma Gati sing ngantheng-ngantheng. Ha iki kok. Wah, wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Iya, yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men, tak lakonane, Tru. Menek kalah, wong menang wong perang ketunge ming loro, menang apa kalah? Menang kok kondang kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to. Cilik ya, Man. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusani mbokne. Lah iya ning apa ora mesak iki sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan duwe tanggungan gula wentah anakku. Nek kowe mati aku duwe tanggungan gula wentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah merdi, ora usah mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Dorose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok kok. Lah witene nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Mung ciduk kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe. Takoni ora aku malah omong-omong karo kancane. Takon ya aku ya dasar Wronyoto putra Jodipati Gong
rasane aneh. Ki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh iki ngene iki. Kang Putra Dipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng kok? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati lho. Jek mulak malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Ala-ala sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora? Ora ana. Oke, ora ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Iku jeneng kok gonta ganti ora ndek aku bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kemana to? Piye gleleng ora? Hmm? Iki Bagong. Sing buri sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku menah cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ora iso di sangga enteng. Kowe sapa? Aku kesetting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki saka meneh, Truk? Mbok. Mesthi seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buahe Jayeng Sekti? Yo, dasar Pranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Wah, cah pelit. Lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigjo ora nyumbang ora apa-apa. Dua puluh Bagong lah. Areng apa kowe? Golek sing jeneng Bagong sing ana nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna kok ning boyong karo Semar Badranaya opo wis kandel kulitmu wis atos balungmu. Ya urung aku urung atos balungku urung kandel kulit nulis sing penting wong gelut ki etungane mung wani kok Mas. Aku wani kowe wani rampung ngono ra usah dadak ngetes atos balungku opo kulit kulitku rasah kesuwen. Kowe wani aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Iya, iya, iya. Mun dak kedupak aku. Oh, iya, iya. Wes aku wis pencak medeni lho. Heeh. Wani, wani sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki kramasi sirahmu lagu gateng sirahmu welah penyakit ke Sumbang Surajigjo orang ngerti kerjane Bagong belum tahu apa lo kerjane Bagong. Bagong ini siapa? Aku ini anak Semar. Semar ini siapa? Semar ini Dewa Ngejawanta kaya Sang Hyang Ismanto Ismoyo. Hah? Ismoyo. Ismanto apa Ismoyo? Ismoyo. Ismanto itu kang cukur ya, Truk? Heeh. Ismoyo. Heeh, Ismoyo kae kakange Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat jinala menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak newehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tanggo sewiyah-wiyah. Ngono men nek dalam waktu kamu memang apa kuwi? Berhak menggunakan utawa kepepet. Haiki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum, lho, Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sak karepmu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko male abang. Ak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja dundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno Sastra Jenderal Pakartani Jaya kaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju ae sejange. Untapke nyawamu marang kayangane Bathara Yama Dipati. Thank you.
wis kok ngaja dipisah. Ora sasa gaya ta kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola bali saka kono ndasmi suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah lho, ora saleman. Iki ana ndereng Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wong e? Ana. Piye, Bagong? Menjuto ronggon. Menjuto ronggon ya niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surat Siksa. Niki lho, tak kandangane. Ambok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo, Bagong. Ha ngono. Serang. Yo. Sosis Petro kantong bolong anak Semar. Wah ayo bapakmu boyong nang Ngestina ora bakal tak menehake ah jeblok jajam kowe. Iya wah mati kowe.
tanggung. Gagal apa kaya lah? Gak cakal apa sila tu? Gak tahu apa sila ke kemudian tu? Betul. Non. Mungsuh mui. Lapa ribon? Rere. Gagal cik bagilah syabar ini apa? Mumat lah. Iya lah. Gak tahu apa sila tu? Saya begitu lesa punya, Kang. Eh, gulai kakangmu lo. Mosok kakang, kakangku kan kowe. Orang ini anak Semar buangan bian. Rene lo, agak begitu. Agak kecil pak, acar. Wah, racun. Agak dah, agak jahli. Agak begitu lesa punya. Agak kecemik juga sila kata. Kowe dong boleh, ora. Aku isah ngomong mana ngapa itu yang harus diwangsuli tak beres. Ah, ada. Agak kita kowe ledau. Agak tu. Agak tu pun. Iya terakhir ini solusinya biar ini. Langsung di pantai ni boh. Ojo ojo. Isah gudulanan asik ya. Pantai ni wak diran gudulanan. Iya armu. Apa kata kaya kata? Maksudnya? Agak betul. Isa nulis ora, nulis. Agak deh. Oh, agak tegi so kong. Agak tegi so. Agak tegi so. Isa nulis ora. Agak deh. Ah, jadah. Isa, artinya isa. Agak deh. Ah. Tuh nulis karmu bi. Agak deh. Agak deh lagi kecil kecil masih lagi. Agak deh. Oh, ala. Jenengmu sopo? Ah, hello. Oh yo, aku Petro. Aku. Lepuk kali kesilaka kelupak. Kerupuk dengkulmu melocot dulu. Petro, kata. Aku dia macam mana kata dia? Aku teh. Aku ini aku teh. Atulis. Kata begini, begini, begini. Hi, aku Bagong. Kelewat pak Bagong. Ah, rotu jelas lah, itu rotu jelas. Sirmu, aku baca siapa yang kata kembali lah ketemu siapa sebarin tidak pakai. Puyer watra, ura ura, ura ura. Isi kuat aku, isi kuat. Kamu juga tengok mana yang jelek kamu jadi. Tulis jangan cuba kau di mana. Oh, okey banget deh. Ngerti deh ni. Agak dah baik. Agak tak masih kena. Agak dah jangan kena. Agak tak kau tengok. Mangga ono jodingku tulanan. Saaki ya kok. Wah, besoknya apa gitu? Oh, jadi juga, wih ngene wong mati kualat. Wong mati kira kerasa apa-apa kok kualat. Juga sih ngombele wedhus. Lah iya. Baja putih. Jari batik itu. Aja to, Gong, iki ora malingan ngene kok. Lah apa-apa wong mati kira ora kerasa kok. Copot jari. Wajah rambin lagi bisa gue jaket naik turu terus. Ayo es lumayan intu-intuan Ben copot gue cilek ke lumayan mereka GT Man ayo. Wedian Bendis, orang diturai apa-apa. Oh, dan bucak-bucak ni dah.
Wah, petok iki banget ne. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Iki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi butah kuwi. Oh. Tak jukuke wae terus dilinting gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo, sapa sing arep ganggu? Lomba. Mengisi siapa? Kula majeng pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kanthet nyayat bringos sing ulur geni tumpangi kuping kula tengen. Satrianipun namung alit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wangi cilik. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentiaki. Simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis arep mangan gempalaning jagat legine asi ning kahanan. Sentiaki. Nggih, kok menawi menika. Oh, kowe nek iso menang karo Sentiaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriyang. Sencaki menika. Sencaki kuwi do mangi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran kendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki ki paling ora mungsuhe ki putugel. Boyoke tutung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki. Kowe mulih wutuh ki bejo kena. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modal. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, wis tak kendhawuh. Sencaki. Sencaki aja pisan-pisan sesuk menenek ning wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko ndak sesuk nek wayangan nek kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, wis tak kendhawuh. Wah. Mungsu-mungsu apa? Anaipun Semar naminipun Petro. Arep batur mbok gedhi bal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Kyaipun tandangipun sak pinake dhewe. Kulo dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora pati ya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbu entuk tutup. Nggih, Mbak. Ana mundur. Nggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, hei. Rene yo. Iki ya bisu truk, bisu ndasmu iki. Wis omong. Tak kira nek bisu are tanggo dolanan e. Ngudulanan, ngudulanan ora. Lumangsane. Sukine. Kula wonten dawuh, Mbah. Kowe arep ora awake pengen jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning mergo disuwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsu wong karang kadempel wani apa ora? Nadyan kula menika sok lanang sok wedok manut kebutuhan, Mbah. Nenek kan mungsu wong-wong karang kadempel ngibarate timun mungsu duren. Lho. Timune kula. Durene wong-wong karang kadempel menang kono mbangane kowe. Nggih gantos. Timun mungsu kranting deng. Kowe tantem jasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sama semingkir, wong ngarang kadempel mungsu kuwo. Aku jane gumel lho, kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo? Make up, Mbak. Ampun benges, make up wong tuwa desa.
Nyenges kok disebut. Wis maju wae kana. Iso nyirnake wong-wong aran kadempel bumi langit. Nangkep kowe dadi mustikaning satriya. Ama Surah Merata Jaya Merata Imbang yen padha-padha. Mungsu sukine bintang panas. Era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku derajat apa kowe? Miyaga do petuk. Jeneng kuwi ketuk etuk ketuk ngono kok tok tok tok. Kalau bayar piro kowe? Semangkeng. Sugini. Sobo. Sugini. Sugini undang-undangane Melda. Melda sobo. Sugini ya ampun Mas iki cilik ning ganteng banget sih Mas apa jenengmu Mas? Aku Setiaki. Setiaki Setiampo aki cilik ya ampun cilik ning ampo. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Luang cilik ning ngampuh. Iya, dasar Purwodo kuwi sapa? Sukini. Kini su. Arep ngopo mrene gelut? Ama Surah Merata aja ya merata imbang yen padha-padha. Ayo ya, Mas. Gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jeneng aku. Alat musik endi? Iki lho, Mas. Nek wiki ambyar gilane ya ampun Mas Setiaki mbok yo didadekke sik regane ya ampun layu ya ampun gilane ger wonten dawuh mundur ger sampeyan kewirangan mungsuhe ora kaya sabene kula ing badhe nugel janggane pun mboten saged kula elikke kula semanggaken ya ampun ganteng banget ta iki sapa Mas Gatot Kanca. Gatot Kanca ya ampun suarane gedhe ne raja macem. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget lho Raden. Raden ya ampun malah lunga. Waduh ya ampun wong karang kadempel ganteng kabeh. Ya ampun sapa Mas? Antarjo. Antarjo. Antarjo ya ampun kaya antar pit antar. Ya ampun ilang angslup ning bumi ya ampun maslup ngono iki merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun ilang. Sopo? Antasena. Kowe sapa? Sugini. Tak goleke musuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho.
sing kuat ya. Yo. Pak, owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki, Kakang Haryoco, Kakang Turjo melayu kabeh. Aku ya arep melayu. Wah, edan. Yen iku wirangan wong tuwa. Ampun deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuas. Sopo mas? Sopo? Ini sopo omong kok menjap-menjep. Seno asu. Wong tuwa diabus. Mas, oh, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Wis bumi tak cecek dasmu. Wah, wong Kudoro ditokke banci. Ya. Bayar durung kowe. Bayar cengelmu. Eh, lho wong rene. Iya, tono wae yo, wong ngreget-ngreget ora. Apa kanti kaya ngono wae tak pet-petone. Aku wae. Ha iya. Aku arep medhoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mana lain tuh sasaran tuh? Mereka tuh kan. Ojo lu gong ora. Ngelak-ngelak itu. Ih! Ah! Iya gong, karo rupaku gila apa ya? Tak pedok ini mah mereng. Ih! Agaknya yang sing digulai ya wong bagus-bagus. Aku ini rupanya kaya ngono kok. Kasan dono, ini gini, ini ya ampun, ngapa ini jenggotnya coba nanti ngapa ini ya men, bingung kok rakyat itu dipatang, disini, ya ampun ah, mbak irungnya rakyat ini tau mas aku udah tadi kelingan sini orang-orang ih, gemes aku aku krisis telah wet kok pecah dasmu lho kong nganu apa sih lagi risi roy rongmu ini aja bisa jok dia mati pucuk lagi dvek awas roh merata aja merata ini pengen pada kok ikirah dijabuti ya berikmas kok kayaknya jika kok dijabuti ora balik ora kowe ora ora bakal balik saya nyamin ini kokon balik ya ampun saya nopak turang orang jam aku ini aku kok jam telu anggar jam telu rano pelanggan kayak sepatuku terus tak umbul kayak aku terus melayu sifat kuping dah terlaku dengan Satpol PP mulai orang gue orang mulai sisa orang mulai saya kira mulai aku mau mulai aku surah merata jam merata yuk Semar di Semar, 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 toko Mas Semar. Tak boyong elok gane ngate. Eh ya ampun iki mati barang isin jengat ya rungnya. Ayo, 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 arti lagi. Wah, kurang. Mau jual lah.
Petruk ya senengane ora. Gara iki mripate ora macleng nang jas ora. Marahi maksiat ngene iki. Sukini mbuh kok sajake kagel mbuh rasa caturan alah tau kowe kalah ora tau lu mbah ya ngene iki kula niku ora tau mbah sia-sia uripku mbah loro-loro ati kula mesti sepele karo wong kene kecepe. Iki ana adus kana. Nek muring-muring terus apa-apa dipercayi, apa-apa dipercayi. Ndak malah ngendhendake apa-apa sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula semangga. Anggro sesumber lindu bumi kunjing ku maluduk ongong ku maluduk kundur ketup lumembak penyukang ku mambang ong eh perjurit podo piyau saklandian. Wah, wangune wong karang adempel ora kena disong benteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat. Den anak-anakku do bubar Gatut Kaca ndelik nang mega ndur jambes bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan eneng apa sing maju murite Begawan Durna jenenge kula mboten ngerti ning ingkang rayi ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal ndara karo kaca dipun cokot dipun getak kontal meripun Den iki nek mboten wonten sing kepalanya kerjaannya murid Durna nih ya nopo ya kelakon kula kelangan bapak tenan doro. Wah wah
Waga. Wargudoro. Sopo. Siswaning Begawan Durna. Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa? Ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene panjang gak. Manis jajaran Sukertaning bawono wangino karo Prabu Jayeng Sekti. Wah minggat sekolah harap aku tiban panah Kiai Condro Wirayang yo Kiai stop kontak orang lakon mati sering aku derajat apa. Sasat orang sing ngimbangi marang kadidane Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Condro Wirayang. Orang gledhak. Apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke pakun jarat sing ati wal para Pandhawa. Melayu-melayu eneng opo antara kendiri pasien dora baik kula matur nopon doro mboten kejut penggalipun mboten kaget kuar matur opo Petruk katon gugup ngopo kok dadak nangis mboten mentolo lajeng matur nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kaprajondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna namung menami Prabu Jayeng Sekti dadi cokoti monggo nanggo lombok ya terus dadi cokoti do ndelik terus sing maju Ndara Werkudara kare Ndara Janaka maju
boten kangen ana nang jebul. Siswane Durna niku ampul tenan, Den. Kula sawang saka katebian nurak karo Werkudara-ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temuti papan gunungipun tasih sugih napa sampun sedo, Durna. Saya ngusinun sepinten kalpatan kula diagung pangaksami menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti. Ya, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Amarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sawang kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah. Niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. He, Prabu Darma Kusuma. Dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning mati, dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesembahan kula kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Manasak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugia kepareng inggalih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti kepareng amurba masisa dhateng gesang kula sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candhak pakun jalan papanmu kula. Woi, ah. Apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis. Niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Loh. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis sedo suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampean paham mboten maksud kula, sampean mboten kelangan bapak sampean. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe Dara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Dara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang? Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang? Heeh. Ha.
meng bengok bengok tak. Ora gak temandang aku iso nek ngewil. Iku jare ilang. Jano koyang terus ngopo nek ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mono maring jajaran wene wong manusane glendeng nang kulo. Mana Baladewa? Kamu meneng wae ngopo kowe? Nanti pas ora ana gunane lek laporan. Nek sampean ming meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggris ngarep ngeleti salep, Bu. Salep apa ora salep? Anggris muni panus maning salep jajaran ngono iki. Mesti nesu wah, nggugu arepe dhewe. Wah, panus maning jajaran iblis nanate. Jayan sekti mungsuhe Baladewa regane atuh. Samar pamoring sukma sukma sinukma ya winaya wing asepi amung sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana bung wah ratu mandura prabu Baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti ngilani tandange ya ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging wong bakal tak gawe wirang. Kecelorong Kyai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayeng Sekti Palem. Binatang panon maning jajalan durung babak kulitmu durung putung balam ngelepaske pusaka kaya wong jireng getih wedi mati Jayang Setyo tandang ana tata mantura Prabu Baladewa kirung sadar apa ya kok iso den metu ngopo kene kene kok aja palangi aku metu mikir tandangane ora ngerti tenan iki kula sing weruh mbere besmili lho den Eh tadi sampean wujud kaya ngoten. Petro ngomong nangis minggir. Minggir Petro. Lho. Lentok nang ndi Petro kok entuk macan sirkus? Macan sirkus dengkulmu mlocot yo ora. Sampe iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Masa bisa bicara orang mundur kene kacong kowe. Isa wae. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo, Bos. Didol jengkulmu ora. Larang lho iki, larang-larang iki bendoro e. Ana wis kaya ngenan go abrak apa? Malah ngentandake wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Besok larang ngopo? Nun sewu Den, mang nun sewu panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikil ku. Nggih mang tingali kok siki iki sikile sapa Petro? Petro iki sikile sapa? Nun ngapunten, sampean wujud macan sak mangkene kondol. Aduh mati aku iki. Aduh. Aduh mati Petro. Lama aku bisa wujud kayak gini gini kula nggih mboten ngerti
kula ya ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Mitra? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni ya, ya. Wah, aku anu buntute munggah dadi ketok. Kaya kentrang, kentrang jenggulmu. Omongane wis sekulo. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujude kaya ngene piye, Tru? Nggih. Koten prayetno semuriris semuriris eko balik titiyoni gondoyoni omok trisunya purnomo sasi gilar gilaran yang tengah latar omok Petro iki sopo Mang dangu piyambak Pak ora mentala. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku tadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Eh, lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget Pak. Pandhawa kepikut Loro bolo dewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulung ana Kakang, Semar aku tulung ana aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih, nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri aja nganti gresula nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti yo Semar aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni saged wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti ning menungsa lumrah mula nadyan wujud kaya ngopo sampeyan iso disranani iso disarati sarate sarane piye Ndara kula Pandhawa ical Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka ya mang goleki mang bundeli emek omongane Semar nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa Werkudara Janaka sing dipikut mungsu niku sampean iso bali kaya wingi uni. Nek sampean ra iso nemokke anun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Waduh mati aku Petro piye Petro? Angge digoleki mboten sa bingung. Sampean bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase ora coba Mandura kumplang. Iya, angge pun-pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki paku jarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ha iso ora mlebu warung ya, Truk. Macan mlebu warung ya bubar ora karo-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang Melayu dadi gratis. Wah ini aja nek wis niatmu pancen duglas kok gong ayo wis men. Duglas iki bahasane biyen lho ya. Ah ora apa-apa wonten doradong kowe ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe.
kula wis tuwa ora usah dikuwatirke upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, Pak ampun pejal lho, Pak umpam ampun sedo lho. Nolo garing rasa kuwatir. Ya nek mati omong to nggo teparo, Pak kon nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lupadae Semar iki suka ces-ces. Cesan lho piye? Kon nancepke ora. Pun riko mang mangkat. Yo Semar aku njaluk pamit. Nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit, Ndoro. Rasmar Badranaya sigra mendhet sumping Lombok Abang dan banting wonten ing Bantala. Eling-eling karo Semar diwonge jawantah sak ciptane dadi sak sediyane ana dupi sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar sami kalian Semar ing saestu datan Hinggang Sarikma. Prayitna semuriris semuriris iku balik ditiyoni gandayane sapa sing nganggo dodo padake kupingku ora krungu. Semar kowe sing gawe aku manjen nak gusrono ngapusi ratu siswaning durno emang mau rasa wedi kang lanek ratu kaya mau tekan gini kue harus dikapak-kapak kue harus diapak-apak kue manuto kue harus diboyong nendi kue manuto jopati-pati kue bali wujud Lombok Abang nek durung tekan papan sing disedyo jadi ngeratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Wong Tigdaya ngaku kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe
mungkari kowe. Taturke bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu-ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbuh, kowe arep dadi apa kuwi kudu perkara ning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya. Lan nyuwun sewu ki dalang monggo mangke Pak Naryo nika disuwuk Pak men sesuk gul kajate monggo dateng paroki ing sampun kabiji. Wonten nginggil monggo Pak Naryo. Seksi dokumentasi, monggo, kasun. Nyuwun aplosipun. Sagung Purtalunggah ingkang lumatan mbok bilih mekaten Titi Laksono adicara gelar budaya kelangkapan kali tahun ke 2019 wonten ing kalenggahan dalu puniku sepisan malih kawula minangka pambyoro ing mbok bilih anggen kawula nderekaken laksaning ati adicara parwa purwa madyawasana kathah kalpatan anggen kawula matur. Sestu kula nyuwun lumantaring sih samudra pangsami ing wasana sugeng mirsani pasugatan wayang kulit Stelu Natas kanthi dalang ingkang sampun kawentar Ki Seno Nugroho. Nuwun nuwun nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang ninggang sasongko ku menyar rumeng uring mangken tanpa siring kang mamas mas nurup ing langit Pramudito silaping gandingan ulun Argoko yaraning kondo ginumpit langening budaya luhur mritadya tepo palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman anggene kang tetengkang kang adidosa purwa eka marang sawijadine luwih dosa 10 purwa marawiwitan nadan kadhangta ing jawet ing asangga pertala kaunggulan ing akasa sarta kathah samyangga nararas nanging dadan kadi praja ing astina ya ing gajahaya ya ing liman benawi ya ing kuru janggala marma kondang praja ingkang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obor padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing hasta wisarane adil praja ing astina perang ngucapno dosa namaning sanata dosa raning 10 nama semestani jejuluk sanata prabu duryudana ya prabu suyudana ya gendari suta ya sang dasratmaja ya sang Jaya Kitana ya sang Joko Kitana ya sang Kurupati ya sang Kurawendra ya sang Tripamangsa nalika pakuning bumi nganggung jejegaken tautanan risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubathara Jaya sang Hyang Bathara Kuwera diwaring kesugihan ing Jawantah binayang biang sangganing hapsoro hapsari saking kasuwargan pepaang genggeng pasih baning purwadya bolo yayah oroping samudra ing dedaratan miwadatan ngantun sangganing puranungan mitungguling praja ing astina ingkang sampun kepareng ngerpepeh pindha soto metarangan suku jangku teken dodo mabukuh susilastawa menika ta warnane pepatih ing astina pidaleming kloso jenar Rekena Patih Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Tri Gantal Pati Patih Haryo Sengkuni menggerakkan ujung marang para praja ing Astina
pandita ing saka lima ya ing saka kanca peparap dan Nyewang Durna ya sangku Mbayana ya sang Baratwaja putra pandita buntas karo sithik pangarsa barang pangandikane dadi lenggahing sang Begawan Durna mengkeraken senopati gegedhug tetanggulan ing Keoplot Jengastina Nalindra nganggo ya ing awangga sang adipati Basukarna ya Basusena ya Surya putra ya Suryatmaja ya sang Bismantaka pamungkasing paseban kadang nata satra ing tirta tiraladin Harya Kartamarma ing wingking ngandhir blabar sanggane ingkang sampun gantung sebo jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo laben kadamara sebo ing alun-alun hamludat gendera runtek umbul-umbul kiterhangen danu yayahi monto ing mangsa labu bae megar ndut jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangapi aja tingarange mangsa ketiga parandene didhem madyaning pasewakan ing kaprasa mangsa aning pradangga munyangrangin miwapang ing waranggana akare asri seneng madyaning pasewakan negari Ngastina nyarange bendhe menyang mangungkung kajeno blesan utawa samedhar pangandikan dadhaka mangun jeling pangandika sanute Ngastina Prabu Duryudana ing dereng kababaring blesan Oh,
sretenon ning pase bakan pusana maneka warna beteng odyono miyang pandra sarwarupa ra manik noro noro wato om ono obrobra banyo kangso merat kenyaring tejo laliwa ler ki lace sireng tate o wimbo kekondom re mi inge ka tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar kongas oh mono mati luwi ana sasminta ningsun jagat wasisane Ubadara paman paman Harya Sengkuni kaprayogakno anggen jengan kula enggak wonten ing dadi negari Ngastina paman Patih Plasa Jenar
kawula ana nun ngira anak Prabu. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing abdi kepatihan. Namung dereng sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabektenipun ingkang bapa kunjuk ngersa waduka anak Prabu Ngestina nggir. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombok raos ing manah. Mboten langkung kasek cakno anggen jenengan dikula enggak paman loso jenar. Kawula ana nun inggih ngger anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing bapa ing kepatihan. Wonten ing dhatul negari Ngestina dinten sak mangke menika nggir. Paman Haryo Sengkuni nggih. Bapa Prabu Durna. Mugi kasek cakno anggen jenengan dikula enggak. Wonten ing dhatul negari Ngestina dinten sak mangke menika. Bapa Prabu Durna. Astaga swalasila bertapa swalu kimbel sumarante sumarante Allah Allah. Kula nuwun nggih, Ger. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Mbok Ping Sukalima wonten ing dhatul negari Ngestina. Namung kepareng kok ing bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggir. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombo raos ing manah mboten langkung. Kasek cakno anggen jenengan dikula enggak. Bapa Prabandana. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negari Ngestina nggir anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing awangga. Mugi kasek cakno anggen jenengan dikula enggak. Ingkang raine diambabaraken wigatosing pasiwakan. Yayi. Namung estu padha dhawuh paduka Yayi Prabu Ngestina. Namung dalan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rupa kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula Ngestina. Sampun lo tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasek cakno anggen jenengan dikula enggak. Kakang Prabu Karna ing awangga. Kawula nokon. Sampun mboten kirang mlegi biswanipun ing ngroko ing awangga. Wonten negari Ngestina dinten sak mangke menika Yayi. Karta marmo prayoga nuwun ngadhep. Lut. Sampun mboten kirang prayogi Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabektenipun ingkang ngrayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Dimas karta marmo wis dak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring kadang ingsun. Kang bodhang kantung sebo jroning dhatul negara Ngestina. Kawula nuwun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhinga jimat. Kula nuwun sewu nggir. Semung kaget raos ing manahipun ing bapa ing kepatihan. Krana dinten sak mangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu. Supados angarake tata pagelaran wonten ing Datulaya. Tumunten angrawuhaken sangganing para pinisepuh. Miwah para nayaka punggawa negari Ngestina. Kagiyatan manahipun ingkang bapa dereng paripurna tumunten maduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datulaya. Menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngestina. Kepareng ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngestina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa namung tambuh salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun menawi kepareng kawon dari ingkang kathah tumuntun kababarna nanging menawi wadhi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang bapa ing Sukalima nggih yayi. Nadan ingkang roking awangga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngestina. Kepareng mambah baron ingkang sejati dhateng roking awangga. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Ngestina. Hendra ingkang puspita. Kasiring samirana mrih om sekar
adung kong nggih mriku kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Kula mboten badhe ngrembak kawula negari Ngastina miwah. Kula mboten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan mboten. Namung badhe kula rembak madani pasiwakan negari Ngastina menika krana kula nampi sasmita ingkang wonten gandheng jenengipun kalawan satrah satunggiling priyagung miwah winisepuh negari Ngastina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Teka paduka badhe ngrembak sasmitaning Jawata. Ingkang wonten gandheng cenengipun kalian kawontenanipun pinisepuh negari Ngastina. Semanten ugi ing Bapak Sukalima, monggo-monggo nggih, pratihan babaraken ing sejati. Langkung cetha pangandika paduka sinten? Kula wau. Kados-kados kula miwaha. Satunggiling priyagung menika dhaup asta lumiyat madyaning negari Ngastina. Tegesipun negari Ngastina menika nggadahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lungguh. Menika tegesipun awon. Langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satu giling priyagung utawi pinisepuh negari Ngastina. Kula nuwun sewu nggih. Kok malah kuatos raos sing manahipun ingkang bobeng kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh. Sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaken bilih menika satu giling pinisepuh negari Ngastina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati pamanaryo wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madaring pasumenan mboten sanes kejawi namung Bapa Prembahan Durna anggenipun sampun dipun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang papan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadaan dereng purnanggen kula gadhahi raos kagiat tumunten kula nglilir sangripun nindra pungun-pungun dumugi sepriki raos kula was kuwatir lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ing badhe ngembet dhateng kasugenganipun kakang putra ibu Bapa Prembahan Durna ing mekaten paman dinten samangke kula nglempaken para sepuh para punggawa supados samangke sami wenggalih badhe menapa ing kedadosan kalihan Bapa Prembahan Durna. Aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sak mangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo laturi ndangu dhateng ing kawogan piyambak. Langkung-langkung kakang Prembahan Durna menika mujudaken satunggiling brahmana. Monggo lupiya ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut silaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun menawi kakang Prembahan Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun kakang Prembahan Durna. Bodhuna wonten dawuh nggih. Bodhuna midhanget piyambak kula nyumpenaken Bapa Prembahan Durna menika kadidene nyandhang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten. Bapa Durna lenggah piyambak wonten ing dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatos sing manah kula menawi impen menika kula wau badhe awon tumanduk Bapa Prembahan Durna. Awon lampahanipun ing tumanduk dhateng Bapa Prembahan Durna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten mereka badhe cepak bilahinipun Bapa Prembahan kados pun dianggen paduka badhe
menggali babakan pasumenan ingkang sampun kula lampahi menika Bapak Penembahan Durna. Ah, kandhap blegudug swaru gembel. Samarante, samarante, hawala, hawala. Lan pamapunten, Ger. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan. Sedaya menika estunipun namung pitados kalian boten. Menapi wonten ingkang sami nyebataken yen to wong ngimpi dadi manten menika bakal teka bilahi. Lan pamapunten lho, Ger. Mati uripe menungsa menika mboten gumantung dhateng pasumpenan. Mati uripe menungsa menika mboten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan. Nanging pejagesanipun titang menika gumantung dhateng panguwasaning dat kampur wengdat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang mboten sae, tumuntun dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun ngantos panjenengan niku kuatos, kuatir. Dateng menapa ing sampun panjenengan lampahi? Jernyatanipun kula menika wong salwangsa nyumpena babakan ingkang awon. Jarene wong ngimpi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula mboten kula petang, mboten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa. Kula wong salwangsa ngimpeke Satama menika dadi manten. Ning nyatane Satama duwi sriki ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab ipun menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sangat-sangat. Impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sangat-sangat. Sampun ngantos paduka menika dados nalindra. Kok tumuntun penggalipun goreh rongeh namung babakan pasumenan. Oh, menika mangke mboten sae kedadosanipun lho, Ger. Mboten sae kedadosanipun. Kakang Penembahan Durna, pripun Dek Pate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo, ning nuwun sewu. Wis akeh lho. Lupiya sing dadi conto kaca Benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan. Mergo pengandikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana telu cacahe. Titiyani gandayani puspa tajem nggih ta? Nggih. Utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Mengko pit biyen kula niku ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun cakaken. Menapa dipun wolak-walik, menapa dipun mistis? Kula niku gumun karo sampean. Gumune perkara napa? Sampean niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampeyan. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mati, mboten kula mboten pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Nah niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane. Niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon. Mekasan kegawa jroning impen. Niku jam 09.00 tekan jam 12 bengi. Merupun lek turu? Nggih. Jam 09.00 pun turu? Nggih. Niku titiyani, gandayani niku jam 12 tekan jam 2. Niku impene wong mapan turu, tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah impen sing eneng nyatane niku jam 2 tekan gagat bangun rahina. Lha nuwun pamunten, Ger. Pasumenan panjenengan menika wancinipun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuni ngobrang wetan sampun sumamburat abrit bergadak. Tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina. Tegesipun pasumenan paduka menika kula nuwun sewu. Menika wujudipun satunggiling pasumenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan. Nuwun sewu lho Kakang Durna. Nek daratur kula sampean kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan. Niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandheng cenengipun kalian Sinuwun Ngastina ning embet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Penembahan Durna. Mang golek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak biliyaine lho Kakang Durna. Oh,